أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين التوحid segala puji kepada Allah Pangeran dalam kabeh kang sanatiasa lumayan atas ikhlas ingkang ora ingat dunia dadanan luput sami ilman laksana ya ikhlas ingkang wayadir kang asih sasampuni ngamuji wong widi utawi pirasa kitab kang ngumpulaken ing sakeh kalihanipun kakasih Abdul Qadir Jailani ingkang bangsa kaliyan mencungi ngabakti yang sukma lan kalihan ing sakeh para wali ing mangsa jaman kira-kira sakeh para wali kang mereka sadaya ingkang para TKP kawan ingkang sampun kinaridho dari wong widi saking mulai dari zaman ingkang mangkani sanaminda saking kita wala satwan mufakhir karena mereka kita dalam zaman itu sakit para wali kenapa kita ikut cerita kang manfaat dengan jaga sakit lapotan yati lana jaga maka sunnah tutur sesene cerita negosiasi lopot ini jalani nanti kendaraan putra musa yang ngamusa epan kaputra dan ngamusa musa boleh kekasih umi demi hendak gosi ingkang wasdalot kaputra dening Musa kekasih Musa iku kaputra dening tuntun mereka putra dening Musa junika rekeh mapan punika kasuno dening Abdullah mati Abdullah mati kakasono dening asana tani kopan kaputran dening wasta asana mali asan iku kaputra
dengan sayyidah baginda lisan alipan kaputra dan hingga pitulip makaron dan utawi tuan ingin upit seperti caritani hingga nalikanipun sabula qadir jalani duka maning Allah pun saking bibi sehingga peraptain wapa mangkang ngocok manis saja musoni tingkang kakasih abang Allah wafatan ni ngosoleh anda kasuli buka suno dan dimusafi jadi angan nanti kapal patonya di sini kami pulang ke kawaran dan akan putra saya kokim jalani bukoi resingkarena ingatkan ijratun nabi kang sinal lirapatan atus pitun dasar layana satan langkung menegeh panganipun zaidatan ingat desa jalani iku pangangkonani ratu kukulanipun dinding desa posan lawadina sanan desa jalan iku ingaranan lawan dinas kanan desa jalan desa kopilan ingaranan jiwa ingkang sakan kausawane salipun marbit taring wazan sababipun ingkang yang ikasipun wazan ingkang imbanika kasih jalani oleh pangasasi eyang cina didagakan